niki ngaji diterusne dugi kitab Wakulu wasrobu, isane ten Quran ngoten nggih, panganan, makanlah dan minumlah, wakulu wasrobu. Dadi hukum-hukum ngeten iki sakjane sedaya niku halal. Sampai wonten dalil sing ngaramke. Makane judule akhirnya makanan minuman yang haram. Mergo napa? Mergo hukum asale sedaya panganan niku halal. Dadi kowe ngerti panganan apa, kewan apa ning kene sak korek ngene. Terus kowe ora ngerti kewane apa. Selama belum ada dalil, maka status kewan iki dadi napa? Halal. Ngoten dadi sinau usul fikih ngoten. Dadi kewan apa bentuke kok kaya ngene iki? Pangan, halal. Sampai akhirnya ada dalil sing ngaramke kados ngeten iki. Pun paham nggih? Niku dadi pentinge ngaji niku dadi ora kepenak. Gara-gara ngerti akhirnya ngerti sing haram. Ora ngaji kabeh dadi napa? Halal. Tapi yo goblokmu nata, mlebu surga mukeri dhewe ngono. Kalau dhewe ora apa-apa, penting mlebu surga. Ya ora apa-apa sakarmu lek kowe milih ngono. Dadi rasa nyang-nyangan. Sing pertama niku poine A, makanan minuman yang haram dalam keadaan normal. Jadi mboten darurat. Nggih, mulai 1 sampai 9. 1 sampai 9 niku. Tunggal bangkai. Ulama sepakat bangkai niku karom. Dene kok laut nggih. Niku halal, mutlak halal. Jadi bangkene kewan banyu niku halal. Bangkai pertama dalam keadaan normal, halaman 362. Loro, telu, papat, 5, 6. Itu didadekne 1 ten halaman 305. Hewan yang mati karena 5 sebab. Jadi nomor loro, nomor telu, nomor papat, nomor 5, nomor 6. Niku kelebete nggih haram, kelebete nggih bangkai. Mergo tidak sempat untuk disembelih. Berarti napa? Haram. Kewan ceblok wis padha wae. Kewan sing ora sempet mbok sembelih terus mati. Niku jenenge napa? Batang. Dadi pengertian batang niku ngoten. Ora pemahamane napa? Batang niku oleh awake dhewe niku. Hah? Batang kok kewan wis suwe niku jenenge batang kan ngoten nggih. Mboten. Batang itu setiap hewan yang matinya tidak disembelih niku jenenge batang. Dadi haram. Hukum asalnya napa? Batang. Lah misal pitik tabrak motor sik selama rong dino pitik niku sik kojel-kojel. Sembelih dadi napa? Halal. Tapi lek ora sempet mbok sembelih terus mati niku jenenge tetep batang. Batang niku haram. Napa mawon kasus sing jenengan tambahi dhewe. Terus mriku ngendikane napa? Tercekik, terpukul, jatuh, tertanduk, wis macam-macam wis pokoke sing mboten sempet jenengan sembelih niku batang nggih. Batangi laut niku wau ten halaman 365 sing atas niku. Imam Syafi'i, Imam Malik kewan laut niku batange niku halal. Imam Abu Hanifah batange kewan laut haram. Iku beda-beda nek mazhab dhewe sik sing penting. Mazhab dhewe penting halal. Dadi pokoke iwak banyu niku halal. Imam Syafi'i binatang pemakan najis. Pemakan najis niku ngeten. Makanan pokoke. Nggih, makanan pokoke. Pitik niku makanane najis, Pak. Telek dipangan deh, wis pangan terusan. Tapi kan makanan pokoknya kan beras toh. Biji-bijian. Dadi ora kok terus pitik mbok haram nih mboten. Sing mutlak panganane niku haram ngoten lho. Najis kok haram, pangane najis. Napa contone kewan napa? Nyambe apa panganan? Batang nggih. Ya wis berarti niku haram. Jadi kula tak nyaosi teori ini ngeten tok jenengan sing langkung paham masalah kewan ngoten lho. Nyambe cari Mas Dendi. Niku haram. Terus niku nomor sekawan niku di napa? Di bener nih. Makanan halal yang bercampur senes terkena. Lek terkena niku ngeten, terkena nggih. Terkena niku niki panganan nggih, roti. Terkena niku berarti pojokane tok gitu. Lek pojokane tok niku dijual sing najis berarti pun halal. Lah sing dimaksud nomor 4 niki
campur. Ini kan tulisannya terkenal loh. Niku didandani. Teks aslinya itu tercampur. Teks aslinya campur, bukan terkena tapi tercampur. Teks aslinya kitab ini. Dene terjemahan niku nggih ngoten niku. Hati-hati orang ngerti kitab asli ini nggih dadine maut ngoten niku. Dadi bercampur niku nggih roti sak menten terus campur. Campur kalian najis. Jumhur ulama haram. Walaupun rasa, warna, baunya tidak berubah. Contohnya apa? Bakso. Bakso ini kan daging sapi, nggih. Terus dicampur kali sing najis. Nah, terserah sing najis niku napa. Contohnya uyuh lah, uyuh contohnya pipis. Ben bakso niki kenyal opo piye niki contoh mawon. Nah, baksonya itu tidak rubah, warna, rasa, baunya tidak berubah. Dicampur pipis ya ora pesing, baksonya tetap mambu napa? Daging. Niku jumhur ulama pun tetap napa? Haram. Ngoten nggih, dadi paham. Sing penting senajan ora rubah rasa, warna, baune, maka mboten haram. Tapi lek wis berubah, maka dadi haram. Niku mazhabe jumhur ulama. Dene jenengan pengen perso napa? Khilafe niku Imam Malik haram jika berubah. Jika tidak berubah maka tidak haram. Niku Imam Malik. Tapi jumhur ulama ngendikane napa? Haram. Jadi termasuk Imam Syafi'i. Jadi bakso niku jenengan campuri batang, gitu. Jangan campuri batang. Gimana berubah? Baunya tetap enak, rasanya nggih. Terus warnane ya ora berubah, tetap bakso daging niku. Niku jumhur ulama nggih tetap haram. Pun paham ya? Terkena najisnya. Boten terkena, tercampur, Mbak. Campur. Lek terkena ngene kok pengertiane. Bakso niku kenaan najis. Lek kenaan niku cukup dilangi najis tok, liyane dadi halal. Makanya maknanya dibenerin niku. Makanan yang tercampur najis, bukan yang terkena najis. Yang maca kitab asli ini genah, ngeten iki rada kudu teliti. Niku sing A, sing B niku tulisane lho, makanan yang haram dari segi eksistensinya. Niku dibenerne makanan yang haram dari segi zatnya. Apa? B nih, Mbak, 367 nih. Nah ini kan sebelah ini kan nomor sekawan toh. Makanan yang halal terkena najis. Nah ini diganti nih, tercampur, senes terkena. Nah terus B, makanan yang haram dari segi eksistensinya, dari segi zatnya, ini diganti kitabnya. Ditambahi nggak teman? Dari segi zatnya. Non? Dari segi zatnya. Babi diharamkan dagingnya, lemaknya dan kulitnya menurut kesepakatan ulama. Sing diperselisihkan adalah bulu babi. Bulu babi setelah disamak niku wonten sing nganggepe suci, wonten sing tetep najis. Ngoten nggih. Mun ketemu dereng paragraf nomor kalih niku. Lek daginge, lemake, kulite niku jelas najis. Tapi lek kulite sakwise disamak niku dadi piye? Nggih, dadi ulama beda-beda. Wonten sing ngendikane kulit sing wis sakwise disamak niku dadi suci. Wonten ulama sing tetep kulite babi niku senajan wis disamak tetep najis. Getih sekabehane getih haram. Tapi wonten getih sing dihalali nggih menika getih sing beku sing boten ngalir, wujude ati kalian limpo. Jadi ulama sepakat getih sing ngalir niku haram, lek sing beku niku halal. Contohnya sing beku napa? Ati kalian limpo. Lek getih iwak niku halal. Sing beda mboten halal namung mazhab Imam Malik. Mboten najis, mboten halal.
Terus keri dhewe sekabehane getih binatang halal yang tumpah pada saat disembelih. Sing dibahas niki lho, sing dibahas getih niki. Lek getih binatang sing halal sing hidup maka haram dimakan. Niku hukumnya jelas ngendikane ulama. Nginggile darah ikan. Jadi yang dibahas niki getih kewan sing mati, sing kewane niku napa? Halal, nggih. Tapi lek kewane halal sing urip niku getih tetep haram dimakan. Jadi lek haram nggih haram, najis nggih najis. Lek haram najis. Oh, wonten tanglutne dikiri-kiriin, kalem-kalem. Terus nomor C. Niku darah utawa getihe iwak. Getihe iwak niku disepakati apa kewane niku bathange mawon halal, maka getihe ya halal. Nah sing dhuwur wau niku senes getihe iwak. Getihe binatang darat. Terus saniki sing nomor D, nomor sekawan. Makanan yang diperselisihkan hukumnya dari segi zatnya. Yang pertama daging binatang buas. Imam Malik, binatang buas berkaki 4 makruh dimakan. Imam Syafi'i, binatang buas yang berkaki 4 niku haram dimakan. Imam Malik namung makruh. Bon, nomor tunggal. Senomor kali binatang yang berkuku, bercakar. Oh niki dibahas niki. Imam Abu Hanifah hewan pemakan daging. Hewan pemakan daging niku gajah, luwak, tikus, kucing. Niku tergolong buas. Nek tergolong buas maka nderek hukum dhuwure. Jadi Imam Abu Hanifah namung jelasnya teori ini. Contoh, hewan pemakan daging termasuk gajah, luwak, gajah, luwak, tikus, kucing tergolong binatang buas. Nek binatang buas ketika Imam Abu Hanifah haram. Pun, gitu. Jadi Imam Abu Hanifah melihat kucing itu bukan hewan yang berkuku tajam, tapi hewan yang tergolong buas. Ngoten nggih. Paham ben iki sinau usul fikih ora sinau fikih. Sinau fikih pun ten nginggile wau. Lek binatang buas niku haram ngoten. Lah niki didudoi kewan liyane. Lek jenengan kan persone ngeten. Kenapa kucing niku haram? Karena berkuku tajam. Ngoten. Lek Imam Abu Hanifah mboten, kucing niku termasuk kelasnya nama binatang buas. Jadi beda asbab hukumi ngoten. Lek menurut Imam Syafi'i, luwak, musang itu tidak termasuk binatang buas. Mergo pengertiane binatang buas niku lek diganggu utawa ora diganggu dhek nyerang. Niku binatang buas. Maka kucing niku senes binatang buas. Berarti kucing halal, Gus? Mboten. Kucing mlebete binatang yang berkuku tajam. Ngoten Imam Syafi'i. Paham nggih? Lek Imam Abu Hanifah kucing termasuk binatang buas. Kalau kucing menurut Imam Syafi'i niku binatang berkuku ngoten. Dadi kudu ngerti asal hukume. Menurut jumhur, kera itu haram dimakan dan dimanfaatkan bagian-bagian tubuhnya. Kethek lho, kethek. Jadi ngedol kulite kethek nggih haram. Apa maneh? Kethek niku. Imam Asy-Syafi'i, anjing haram dimakan dan dimanfaatkan bagian-bagian tubuhnya. Terus bejana niku ember saged, ciduk saged. Yang terjilat anjing harus dibasuh 7 kali. Dan salah satu basuhannya harus bercampur debu. Jenengan saged maknani dibasuh ping 7 karo debu niku saged. Pripun bayangane jenengan? Nggih, dadi banyu niku dicampur kalih debu. Dadi lek ping 7 niku disiram biasa mawon, disiram biasa, yang satu siramannya itu dicampur dengan debu. Pun paham? Ya, dadi ora diosok-osok ning wedi, dadi wedine dicampur kalih air disiram nih. Itu 1 kali siramannya harus menggunakan napa? Debu. Utawa ten kitab niki kan kitab perbandingan mazhab mawon.
Lek ngeten-ngeten iki penjelasan teng kitab fikih. Banyu niku wae jenengan campur debu kabeh. Maka terus disiramne ping 7 ya berarti wis campur debu kabeh. Standarnya kan 1. Dadi lek 7 ya luwih oleh. Nggih. Tapi sing penting nggih niku pemahaman ya rata-rata pemahamane digosok karo debu mboten dicampur kalih ban. Belum yang buas. Mayoritas ulama halal dimakan niku mbah jawabane. Halal dimakan. Jumhur ulama halal dimakan. Don? Nomor 3, binatang berkuku. Pengertiannya riyen niku, binatang yang telapak kakinya berfungsi sebagai kuku. Sing dimaksud kuda, bigol. Bigol niku persilangan antara kuda dengan khimar. Dadi kuda dikawinke karo keledai. Nggih, keledai. Dicampur karo keledai dadine apa? Bigol. Kuda campur keledai niku dadine bigol. Jumhur ulama haram didahar. Jadi sate napa? Jaran niku haram. Nggih. Lah niku wonten Gus, wonten niku segolongan ulama. Menurut Syafi'i, Abu Yusuf, Muhammad dan golongan boleh dimakan. Jadi jumhur ulama niku pomo ulama niku 10, sing 7 niku haram. Lah Imam Syafi'i mboten melok sing 7. Imam Syafi'i ulama nomor 8. Imam Syafi'i ngendikan apa? Halal. Pun paham nggih? Iku mazhab awake dhewe. Ngeten nggih, jenengan ngeten-ngeten iki ben pahame ngeten. Setunggal niku nggih sing derek ngaji kula nggih, sing derek ngeterni kula nih kaya Pak Sailan mau nggih pun dijelasne. Agama niku sanad. Agama niku riwayat. Jenengan ngaji kalih kula riwayate pun wonten. Kitab nggih pun wonten, jelas kitabe zahir. Lah ngeten iki rek sesuai yang ngomong. Ora jaran ki halal. Lek madzhab Imam Syafi'i jaran ki halal. Terus wong niku nyauri bocah goblok, jaran iki haram. Kok iso ngomong halal ki piye? Halal ning kitab Bidayatul Mustahid halal. Ya ora, lek menurutku wis tinggal ngalih. Mergo dia berbicara dengan kapasitas otaknya. Agama itu riwayat. Pun paham nih nggih? Ya ora sambo engkel, ya lumrah lek jaran kuwi haram, sing ngomong utekmu. Lek sing ngomong Bidayatul Mustahid Ibnu Rus ngendikane Imam Syafi'i niku halal. Ngoten lho nggih. Dadi engkel-engkelan iki sing berkelas lho. Aja lek menurutku karepmu. Paham nih nggih? Dadi umbarne wong ngomongane umbarne. Menurutku yo haram. Oh goblok men ketoke ngaji oh goblok kok aku ngaji kowe ngawur ngono lho. Mergo kowe menurut saya, iya ta? Dan sami goblok. Engkel salah. Tapi jelas. Pokoknya wis menurutku wis tinggalan ngalih. Makanya tiyang niku ngomong sak ngomong niku wonten dasare ngoten lho. Niku riwayat. Bigol mboten wonten ten mriki nggih. Bigol niku niku perkawinan antara niku wae. Mboten sah. Dibahas ngoten mriki mboten wonten. Nomor sekawan. Niku ditambahi keterangane hewan yang disuruh untuk dibunuh pada saat ihram. Maksudnya pada saat ihram niku sak sampune niat ihram nika Mbah nggih. Jadi sak sampune niat ihram. Dadi lek urung maka pengecualian ini menjadi tidak ada. Jadi tambahi teng mriku. Dengan kalimatnya toh hewan yang disuruh, berarti dibolehkan untuk dibunuh. Jadi disuruh niku maknanya dibolehkan. Hewan yang disuruh atau dibolehkan untuk dibunuh pada saat ihram. Sing dimaksud pada saat ihram niku setelah niat ihram. Niku lho jenengan tanim terus niat toh nawaitul umrata lillah niku sak sampune jenengan niat niku oleh mateni kewan pinten iki? 5 niki oleh. Liyane 5 niki gak oleh. Ihram berarti kudu bayar. Pun paham lho. Kan kowe tahu ihram ngono maksudku. Pun niku keterangane mun sadi wae sing penting 5 niku tok. Liyane 5 niki ora usah utawa ojo sampai dipateni. Gagak, raja wali, kalau jengking, tikus, anjing yang suka menggigit. Kenapa boleh dibunuh?
ngendikan Imam Syafi'i, karena hewan itu haram dimakan. Lek kewan sing halal dipangan niku ora oleh dipateni ngendikan Imam Syafi'i lek wis ihram. Berarti Imam Syafi'i gagak niku jenengan ditanglet Gus, gagak niku haram mboten? Haram. Karena termasuk hewan yang haram dimakan. Pun paham nggih? Senajan ten ngarep wau wonten burung buas menurut mayoritas ulama niku halal. Wis niki rada ruwet jelas ngeten iki. Dibukain. Halaman 372. Pun panggih. Temen itu kan ngendikane to. Mayoritas ulama berarti hampir seluruh ulama binatang buas, burung buas itu halal dimakan. Pun nggih? Ini clear nggih? Nah, ten wingking Imam Syafi'i ngendikan kewan-kewan ning dhuwur kuwi oleh dipateni mergo kewan-kewan iku statuse haram. Pun paham nggih? Ya, sinau kewan. Burung galak. Contohnya gagak apa nih? Sing eneng. Raja Wali sing eneng apa ora? Lang. Apa nih? Apa? Duduk burung galak. Keren. Burung buas. Tak duduk carane mikir ngeten. Burung buas. Lah burung buas niku ditingali ten ngajeng binatang buas. Sing dimaksud binatang buas niku ngendikane Imam Syafi'i, binatang buas niku hewan yang berkaki 4. Sing dimaksud buas niku kewan sing sikile pinten? 4. Pun paham nggih? Lah niku pengertiane Imam Syafi'i. Terus halaman 370. Nggih, pengertiane hewan buas niku hewan itu memusuhi manusia. Kriteriane kewan niku memusuhi manusia. Pun kepanggih dening kalimate. Pun nggih, temukan wonten. Menurut Syafi'i, luwak, musang itu tidak termasuk binatang buas. Mergo apa? Mergo munggo Imam Syafi'i, kewan buas kuwi kewan sing musuhi menungso. Lah luwak niku ora musuhi menungso. Lek cedak karo luwak dicakot ora karo luwak? Lah luwak kan mlayu to. Beda karo singa. Kowe lek cedak singa diuntal apa kowe sing untal? Paham nggih? Ngoten, nggih. Lah menurut Imam Syafi'i niku cetha kewan buas niku kewan sing musuhi menungso. Ngoten lho. Paham? Saniki kewan buas sing kriteriane nggih menika manuk. Berarti manuk buas niku manuk sing musuhi menungso. Manuk napa kira-kira? Hah? Mboten wonten, tapi tetep wonten mbok menawa enek manuk sing musuhi jenengan. Pun paham nggih? Disepakati mboten wonten. Akhire mboten wonten. Tapi ada kemungkinan mergo dadi hukum niku mesti dadi kemungkinan wonten, pun paham dugi mriki nggih. Kita katakan wonten tapi urung ketemu ngoten mawon nggih. Ada tapi belum ketemu. Kemudian di halaman 375 gagak Raja Wali. Gagak Raja Wali itu termasuk niki kula deleh mriki. Gagak Raja Wali ini termasuk binatang haram. Haram yang menurut Imam Ghazali ini bukan kriteria karena dia buas. Mungkin karena dia punya kuku atau mungkin dia punya paham dugi mriki nggih. Dadi cara sinau hukum niku ngoten niku ora langsung dadi tok. Lek jenengan kan ora, wong jenengan ora ulama kan males mikir. Kan karek tekok wonten kula, Gus iki hal haram. Kan ngoten to. Lah ulama iki jlimete kados ngeten iki. Jadi hukum per hukum niku telitine kados ngoten niku. Pun paham niki? Nggih. Niki dingendikane gagak Raja Wali, kalau jengking, tikus, asu niku asu sing buas nggih, asu sing buas. Mergo enek asu sing dilatih to. Asu sing dilatih nek ketemu wong sing mlayu kan asune. Tutuk wong elek sing mlayu wonge berarti niku asu sing buas. Karena kriterianya pengertiannya sama dengan pengertian Imam Syafi'i di depan tadi. Lah, manuk loro niku wau burung gagak kali Raja Wali itu termasuk yang haram dimakan, bukan kriteria burung yang galak utawa buas.
Karena pengertian buas menurut Imam Syafi'i ini sing nyerang. Paham niki nggih? Terus jenengan ditangleti tiang. Gus, napa hukum iki? Gus trowelu niku halal napa haram? Misal jenengan mboten ngerti bentuke trowelu niku. Bentuke trowelu jenengan mboten ngertos. Maka 5 niku jenengan sinau. Kok 5 to? Pinten niku? 4 niki jenengan sinau. Halaman 369. Dibuka sih, tak uruki sinau fikih. 4 niku jenengan sinau. Misal, Gus trowelu niku halal napa haram? Niku didelok dugi mriki. 1 binatang buas. Trowelu buas apa ora? Pengertian buas niku nyerang menungso. Oh, trowelu berarti gak buas. 1 kriteria haram dia hilang. Ngoten ya? Binatang berkuku dan bercakar. Ora ono kukune. Berarti 2 kriteria haram dia hilang. Binatang yang diperintahkan membunuhnya pada saat ihram. Mlebet. Berarti niku klebu binatang haram. Ngoten lho. Misal iki trowelu misal. Utawa nomor 3 gak eneng. Nomor 4 binatang yang menjijikkan. Lah trowelu niku ngegirisi utawa ngilani. Haram. Jenengan langsung wani nyebut trowelu napa? Haram. Dasarnya apa? Karena binatang yang menjijikkan. Paham tuh gimana carane? Dadi ojo cekelan hukum sing pasti tok. Contoh ngeten, hewan sing haram niku jangkrik, semut, terus luwak, terus asu, terus babi. Lek apalan model ngeten iki jenengan ora iso dadi wong alim, ora iso dadi wong pinter. Karena kaidahmu adalah kaidah khusus, ngoten lho. Kuwi lek ning sekolah jenenge bocah pinter tapi ora cerdas. Sakniki sing diharam niki, sing diharam niku babi, asu, jangkrik misal niki, tumo, semut. Terus wonten kewan gegremetan liyane, angkrang Gus. Angkrang niku haram napa mboten? Lek kowe mung apalan ngeten iki, maka jenengan ora iso ngarani angkrang niku halal utawa haram. Pomo kowe jawab halal ya mesti sesat, haram ya mesti sesat. Mergo dasarmu gak kuat. Digoleki semut kan niku wonten. Semutnya pokok haram, mergo gremet. Lah angkrang ya gremet. Dadi angkrang ya haram. Mergo nyapa kok angkrang haram? Mergo gremet. Lah semut gremet kuwi diharamne, angkrang gremet ya berarti kudu diharamne. Niku jenenge hukum kias. Pun paham niki nggih? Dadi sing cerdas man diwolak-walik kitabe mergone cara mikire kedah ngoten niku. Dadi kula wangsuli halaman 369. Itu bahasa umumnya. Jenengan ditanglet tiyang sinten mawon tentang kewan napa mawon, patokanmu ya telu niki. Kewan sing rada aneh niku napa misal? Kecuali sing dinas lho nggih. Makane kula matur to, sedaya niku sebelum ada dalil yang mengharamkan maka statusnya halal. Kewan sing aneh niku napa misal? Napa? Lisang. Lisang wis lisang, aku ora ngerti mbak lisang. Lisang halal napa haram? Deloken papat iki. Binatang buas. Lisang buas apa ora? Buas, misal buas, nek ketemu menungso dhek nyerang. Ya sudah, ora usah ndelok ngisore, kowe langsung ngarani lisang niku napa? Haram. Ngoten lho, pun. Paham nggih? Dadi cara mikire ngoten niku. Masuk salah satunya. Nggih. Bahasane 369 itu bahasanya umum, terus penjelasannya itu khusus, ngoten lho. Hewan binatang buas, contone Imam Syafi'i ngendikane napa? Mriku ngendikane serigala kalih singa. Mergo kewan niku nek dicedhaki mesti nyerang menungso. Lah jenengan kembange dhewe. Kewan apa sing dicedhaki nyerang menungso? Beruang. Berarti beruang ya melok haram. Ngoten lho maksudnya nggih. Nah mikire ngoten niku. Betul angel mboten gadah dasaran nggih ngeten iki, lho bolak-balik. Ula. Lah ula nyerang mboten? Hah? Nggih, makane kalem-kalem. Papat niki digoleki sik. Ula niku. Hah? Lah sik ta iki. Mangkane nggih, kula jelas ning ngeten. Termasuk menjijikan. Nah, jenengan lebet sing pundi? Ngoten lho, sing menjijikan ya berarti haram, ngoten lho nggih. Walaupun 4 ini enggak termasuk tapi kembalinya bertaring. Nah, nanti ada lagi yang bertaring. Ngoten kan tambahan melih to. Dari 4 ini saya tambah meneh. Mriki ra ono sinau papat iki. Misal apa nggih? Liyane kalau jengking sing sebang sampe kalau jengking apa? Labang. Utawa sing didemek mlungker apa? Kaki seribu. Kluwing, lah sekampane kluwing.
Lek ten mriki kan kalau jengking haram menurut Imam Syafi'i. Terus enek wong teko kluwing halal apa haram Gus? Ya goleki durutne teko papat niki wau. Menjijikan dan sebagainya niku. Lah klebune pundi? Klebune binatang buas, berkuku, bercakar, bes ini pun langsung dihukumi haram. Cara mikir ngoten. Dadi ora iso kok kewan niku sitok kabeh ulama kudu ngerti niku mboten saged, Pak. Jenengan tahu lho, Gus, niki kewan niki. Yakin jenengan mesti mboten saged jawab. Kula nggih mboten saged jawab kewan secara spesifiknya kula mboten bakal iso jawab. Tapi kalau balik tentang kaidah umumnya, termasuk kewan apa niku? Ngoten lho. Ngoten cara mikirnya ngoten niku. Dadi lek khusus spesifik kewane mboten wonten. Sing wonten niku namung babi, getih niku jelas diharamne ten Quran. Lah Quran iki diterusne meneh kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tikus haram. Kanjeng Nabi langsung ngendikan. Pun paham niki Kanjeng Nabi. Terus endok niku Kanjeng Nabi wonten sahabat sing dahar. Kanjeng Nabi mendel mawon. Berarti niku jenenge hadis takriron. Jadi wonten napa? Kaulan wa fi'lan wa takriron. Takriron iki meneng. Meneng niku berarti ngolehi. Dadi ndok niku hukume oleh. Mergo pas wonten sahabat mak ndok niku Kanjeng Nabi meneng. Lah menenge Kanjeng Nabi niku nggih dadi hadis. Maka ndok oleh. Ngoten lho nggih. Lah liyane sing ten Quran kalih ten hadis niku sedaya nggih ngeten iki cara sinaune. Nggih. Yen kok tumo halal mboten goleki. Nggih sitok-sitok. Terus ketemune tumo niku mboten-mboten gulune Gus. Ya berarti ana gulune berarti ya haram, ngoten lho. Nggih, dadi goleki sitok-sitok sesuai dengan keumuman dari kaidahnya. Nah, nggih, lah ula niku ora menjijikkan. Mergo menjijikkan niku subjektivitas. Mbah Mudin niku ula jijik, Dendit ora. Maka hukumnya berbeda. Haram mboten haram. Tapi kaidah fikihnya lebih umumnya ada. Ula niku napa berbisa. Lah ketika berbisa itu diharamkan, senajan menurut jenengan ora menjijikkan, iki menjijikkan utawa sakwalike, ya tetap haram karena keharamannya karena berbisanya, bukan karena menjijikkannya. Ngoten lho, pun paham nggih? Lah lek kabeh mbok antem menjijikkan, kabeh haram kang ini jenengan terus kowe nulari jamaahmu, haram kabeh. Napa Mbak haram? Jijik, aku ora jijik, Mbak. Rampung lho. Kopi niki warnane bening apa budak? Budak. Enek wong sing karo werna ireng niku gila. Lah lek cara mikire kadon jenengan, karom niku Gus. Lah ini apa? Gila kula. Lah yo sing gila kowe tok ae aku ora. Paham nggih? Dadi aja kesusu langsung menjijikkan, Pak. Wonten kaidah-kaidah fikih nginggile. Ngoten lho nggih. Niku bagian mawon. Telo barang mbok gilane. Biane ora awan. Cetok. Iku wong gawe apa? Gawe apa kae jenenge? Klenyem. Apa klenyem iki? Timus. Wah nggih timus kan telone di gencet-gencet ngene lho. Lah sik wujud telo kowe jare ora menjijikan, lek wis dipenyet-penyet terus tangan iki gudiken dadi menjijikan to. Lah kuwi lak kowe, aku tetep kalah, gudiken doyan to. Pun paham nggih. Ojo mbok uantem kabeh menjijikan. Bahaya to. Kendrok modal mulai menyate kae. Bayo, mbok sate ceblok ning lemah, mbok unggah nek. Yo gila nih. Sopo? Terus bojoku gila. Weh aku mau. Apa terus bojoku ngomong, "Weh kalah nggih mboten." Itu sudah alternatif yang paling belakang ngoten lho. Maka kaidah atasnya masih ada. Pun paham nggih? Ngoten mikire ngoten niku. Jadi papat niku gagak, raja wali, kalau jengking tikus, anjing niku haram. Lah, landak mboten wonten. Landak niku sesuai ilmu biologi mlebete dumateng ordone napa? Spesies tikus. Ngoten lho. Berarti landak niku nggih haram. Saniki kula jelas nih, hewan-hewan yang menjijikkan, kepiting, kura-kura. Endi enek wong sing ngomong kura-kura niku jijik? Mboten wonten to? Nah, ini menjijikkan versinya ulama, nggih pun derek ngeten iki. Dadi kura-kura, kepiting, katak niku ngendikane Imam Syafi'i jijik. Lah wis ngendikane ulama madzhab, senajan kowe ora jijik ya melok ji. Pun paham ngoten nggih? Lah lek liyane sing disebut niki ya jijik menurutmu tok. Klenyem sing digawe kelawan tangan sing gudiken niku kanggomu jijik mandeg ning kowe tok. Aja wong sak warunge bon mbok omongi, "Hei, iki karom lho ya. Bon iki gawene
Wah, ya diguyang banyu kora-koran karo bun kowe. Nuku ora maido dagangane. Berat, Bos. Oke, dadi saben sing menjijikkan niku haram ngendikane Imam Syafi'i, nggih. Terserah niku menurut jenengan, kula mboten. Jenengan jijik ya jenengan haram. Kula mboten. Nggih. Tapi nek sing dicontoh niki nggih pun niki nas. Pun paham nggih? Terus mungkin dipadosi melih. Kata itu bukan karena faktor menjijikkan. Faktor menjijikkan itu faktor paling terakhir. Kata ini cuma karena apa? Amfibi, karena hidup di dua. Ngoten mikirnya ngoten. Kalau dia sudah termasuk hewan yang haram di atasnya, ngisore ini kita harus sampai golei. Lah kalau kata mboten gila Gus, berarti halal. Ini nur dhewe wis haram blok-blok. Karena dia di amfibi ngoten lho, paham nggih? Musuh cangkem-cangkem rusak niku repot. Jadi kodok niku mboten gila kula Gus. Ngimel kula niku ya talen ngono. Wape ini mboten wonten nggih. Dadi binatang buas, berkuku tajam, bertaring, berbisa niku ora ana kabeh. Terakhir dhewe kowe jijik, ya wis haram. Dadi kewan iki ora buas, tidak berkuku tajam, tidak berbisa. Iki reneng. Hadis yo ora ana, Quran yo ora ana. Keri dhewe kowe gila, ya haram ngoten. Ngon? Terus terakhir dereng nggih terakhir dereng nggih wonten gini. Binatang laut jumhur ulama halal. Babi laut makruh. Makruh niku kelebu halal. Nggih, dadi halal niku halal, sunah, mubah, makruh niku sik halal. Haram sito. Dadi temen iki dipun ngendikane menurut Abu Laila, Auza'i, Mujahid, jumhur ulama, hewan laut halal dimakan kecuali babi laut niku hukumnya makruh. Babi laut hukum makruh niku tetep napa? Halal. Ngertos nggih? Hasil tanaman. Semua hasil tanaman halal dimakan kecuali khamr dan rendaman yang diambil dari perasan-perasan sejenisnya. Jumhur ulama, perasan anggur, khamr dari perasan anggur sedikit atau banyaknya tetap haram. Kalau jelas nih, kalau jelas nih. Iki anggur iki. Anggur ning kene ra ono. Arake jare Mariono niku asale duwe napa? Tetes. Tetes kuwi ora ngerti gawene. Sakjane ngeten nggih. Sing diharamne niku nggih, Sing diharamne niku mboten macem-macem arake anti barang niku mboten haram. Wis kowe keplok-keplok ora apa-apa, sesuk tuku wong. Ning batak jelane lak terus niku ngerti. Sing haram nggih. Sing haram niku anggur. Karena hukum ini kan tibanya kan di Arab. Anggur kalih kurma. Niki nih halal. Terus diperes dari banyu, dari air. Kalau niatnya bukan untuk mabuk, moko halal. Kita butuh diperes. Nih, mungkin salah jangan bener nih. Diperes jadi banyu tebu, paham ya? Terus iki kan bekase ini terus dipanas nih. Berarti orang bahas niki lho nggih. Dipanas nih terus mungkin bentuk pulingan itu. UAP, mohon paham nggih jenengan nggih. Baik ini ataupun ini sama saja. Mergo niki malah hasil perasan to nggih. Lek niatmu kuwi mbok nggo mabuk, maka tetep haram. Paham nggih? Lah niki senajan niki diuap nih, tapi niate ora dienggo mabuk, niku nggih mboten haram. Niki kan diperes, dadi banyu atau dadi air. Wonten sing wani ngarani niki haram. Wonten sing ngarani banyune anggur niki haram. Boten, mergo niki dikonsumsi, mergo wonge gak duwe untu. Akhire anggure dijus, diperes dadekke jus. Paham nggih? Tapi lek terus peresane kuwi diniati dikei bubuk, fermentasi ini apa Mas? Lah nggih, kan itu memang niat untuk konsumsi pemabuk toh. Lah niku haram, ngoten lho, Pak. Lah badik niku ora haram. Tapi lek badik ki mbok cem, niat mbok nggo mendem, lah niku jenenge haram. Pun paham nggih?
Jadi asli hukumnya ini ku niki. Loro niki. Lah terus mungkin berkembang kaya tetes. Niki ten mriki sing wonten. Ten Eropa niku wonten dugi biji-bijian. Wonten dugi akar. Akar-akaran biji-bijian niku dadi vodka. Akar-akaran dadi Manson. Jadi ini haram kabeh. Jadi ojo gampang gawe kaidah. Sesuatu yang memabukkan, banyaknya memabukkan, sedikitnya pun juga memabukkan. Lah lek ngono mikirmu, Sprite Coca-Cola ku ya mesti haram. Pergo kuwi mbok ombe rong jerigen ya kowe mendem. Ora sak kuwi banyu putih kuwi lho, kopi mbok ombe rong jerigen ku ya mesti ngliyeng, Pak. Jajali ra percaya. Ombe kopi mumet ora kira-kira. Jadi kanten panjenengan tempatnya di mana? Rendaman yang memabukkan adalah haram. Tentu kalimatnya ngoten niku. Rendaman yang sedikit dan tidak memabukkan tetap haram. Imam Sufyan Ats-Tsauri napa? Guru Imam Syafi'i, Abu Hanifah, rendaman yang memabukkan itu diharamkan karena unsur memabukkannya, karena bukan karena bendanya. Terus yang ada sing kula atone ten ngajeng wau, ngoten niku cara mikire nggih, perlu kula jelas nih. Minuman rendaman halaman 384. Ini sing kados kula atone wau, jika rendamannya itu untuk keperluan minuman maka boleh. Namun apabila untuk tidak keperluan minuman, itu menjadi khilaf ulama, berbeda-beda. Di sini cara mikirnya ngoten niku, nggih, mboten kula jelasne suwitok-sitok. Pokoknya gampangane ngoten nggih. Minuman yang disengaja untuk bahan napa? Memabukkan itu haram. Penjelasannya contohnya ten halaman 387 niku, paling atas. Pun panggil Homer yang menjadi cuka. Homer yang menjadi cuka dengan sendirinya. Jadi sadurunge dadi sesuatu yang memabukkan itu pasti jadi cuka sih. Dengan sendirinya tanpa diberi campuran dan tanpa ada upaya yang lain, maka statusnya menjadi halal. Homer nggih. Homer ditokne to. Utawa ngeten pun. Rendaman badek nih wow. Ditokne terus jadi cuka. Kalau cuka niki niatnya ora kanggo mendem, maka statusnya tetap halal. Dari mana kalimat niku, Gus? Dari kalimat niki. Karena sekelas Homer pun ketika didiamkan kemudian dia menjadi cuka, maka status hukumnya menjadi halal. Paham mboten niki? Tanpa diberi campuran. Lek diberi campuran ulama khilaf. Sebagian ulama tetap haram, karena diberi campuran, karena niat. Kenapa? Karena hukum asalnya Homer, hukum asalnya Homer. Terus digawe ramuan piye carane ben dadi cuka. Maka hukum asalnya tetap dipakai, itu sebagian ulama. Tapi kesepakatan ulama yang tidak dicampuri apapun kemudian berubah statusnya menjadi cuka, niku ora haram. Karena statusnya berubah menjadi halal. Pun sing bingung sing pundi? Ngeten. Bahasa cuka niku bahasane tiyang mriko. Dadi kula mboten saged jelasne zate. Contoh, Homer niku ditokne terus dadi cuka. Lah pengertian cuka niku beda-beda ngoten. Apa sing mbok maksud kecut tok niku wis dadi cuka? Ngoten lho nggih. Apa terus Homer sing keruh dadi bening terus kecut niku lagi diarani cuka. Lah niku beda-beda pemahamane. Sehingga ketika ini Homer kemudian berubah menjadi cuka niki sing ngerti jenengan dewi-dewi. Paham maksud kula? Kula boten saged jelas nih, kriteria cuka niku pripun, ngoten lho. Nek kula jelasnya terlalu detail jenengan nggo gaco. Oh iki dadi cuka, mbok ombe. Ternyata mendem. Aku ora ngerti wong mikirku cuka ki ora haram kok. Jenengan ngoten. Maka hukum akan dipelintir-pelintir. Maka hukumnya tetap jenengan cekeli. Homer yang berubah menjadi cuka dengan sendirinya tanpa ada fermentasi atau larutan yang lain, maka statusnya menjadi halal. Nah pengertian cuka niku pripun? Jenengan sing luwih pirsa.
Nah cukai wong kene karo cukai wong Arab ketika hukum niki ditetapne niku sami napa mboten. Kok jenengan arani kecut tok kula ya rawani ngarani yo. Mergo kualifikasine cukak niku pripun kula ora ngerti. Lek jenengan tanglet ten tukang seleb, cukak niku kecut. Mangkane jenengan tanglet dumateng sarjana kimia yang dikatakan cuka itu ketika unsurnya adalah H2O+ sekian. Kan ngoten to? Pun paham niki nggih? Jarine guru olahraga cuka niku lek dikeprokne raimu bendol. Lah niku kan beda-beda. Pun paham niki nggih? Sing penting jenenge apa tau iki? Nah, kalau cukup jelasnya di mata panjenengan cuka. Lah, kalau bukan fak saya untuk menjelaskan kriteria cuka iki piye. Cuka ki lek bakul soto ya diadai sing nincip kae, ngono to? Heeh. Lek cuka iki jenenge pasis ki sing beda meneh. Lah iki kalau cuka itu sesuatu zat yang ketika disiramkan ke aluminium dadi ceklek. Lah niku lagi dikatakan cuka. Ngoten lho, paham mboten Mas kula? Dadi aku ki aja mbok tekoni zate ngono lho. Kowe cukup ngerti ilmune. Engko lek ngono jenengan nguber kula terus. Gus, kewan iki Gus. Niki yakin wong sak kerang rong tau enek sing ngerti. Halal apa haram? Lah kok lek mbok uber ngono ki aku ora iso jawab. Karena saya cuma tahu kaidah ilmune, ngoten lho. Mohon paham nggih? Lah sami to pertanyaan jenengan, Gus, apakah cuka niku kecut? Terus misal singa macan niku diharamne mergo menyerang. Ternyata wonten macan sing mboten menyerang. Berarti niku senes macan, Gus. Niku macin. Macin niku karo lha mbok uber terus aku engko. Kowe sinau kaidah ngilmune ben pinter ngoten lho maksud kula. Lah dene kok pengembangan hukume jenengan kudu nglontok usul fikih ngeten iki. Ngoten paham nggih? Dadi aja terus mbok suwebune cuka. Mbok saiki kok jam mawon jenengan ora iso. Gus, apakah cuka niku kecut? Nggih. Kecutnya seberapa? Sampai kir-kir apa cukup? Lha kan ora ngentek. Paham? Sampai kir-kir motone situ apa loro Gus? Lah ya ora nenteni. Sing penting kowe ngerti klasifikasi cuka niku pripun ngoten lho nggih. Nggih ngoten. Uber terus nggih sing penting jangan kertas kaidah ilmune. Lah ora kabeh kiai ulama niku mesti pirsa. Apa nek kiai sing jog cilik ning omah mondok, gitu. Bar mondok mulih terus mulang ngaji. Aku lek urusan kewan yakin pinter kowe di mana kiai. Nggih mboten? Wong kula tuweke sakmene ora tau ngerti lisan, ora tau ngerti nyambe, ora tau ngerti apa sih Mas? Luwak. Kula ora ngerti. Terus iki tekok Gus luwak halal mboten? Niku tekok Gus lisan halal mboten? Iya, terus aku ora iso jawab. Kiai goblok. Ya ora iso. Kula ini namung nyekeli napa? Ilmune mbok uber terus. Luwak sing lelekan mesti Gus. Mesine neyek itu kan marai tetanus. Wah, ruwet. Nggih, dadi semua angel dijelasne ini. Saiki to jelasno. Saya tak tekoni kowe. Pane wong iki mesti pinter. Gus, tidak buas, tidak berkuku tajam, tidak bertaring. Napa melih? Tidak menjijikkan. Gitu? Tak tekoni saiki. Bayi sing lagi lahir niku bar didusi resik ora? Menjijikane ning ndi? Ayo. Terus ki mbok goreng. Tidak berkuku tajam, ya toh? Ora buas. Terus mbok tekoni aku. Terus halal. Rawat, sesuk mau ateni bayi-bayi kuwi lho. Wah, ngawur. Sinau apa angele kaya ngene jelasin jenengan nggih. Dadi aja mbok uber masalah nopane aine, masalah barange. Jenengan barange luwih pirsa timbangane kula. Ngoten nggih carane mikir. Coba anake menungso niku napa? Lolos dari keempat. Lolos kabeh. Buas ya ora. Wong cah cilik isone mung kroncal-kroncal. Berarti kan ora nyerang kowe. Ora berkuku tajam, ora bertaring, ya toh. Terus ora menjijikkan. Wong sok eneng, cah cilik kowe gila karo cah cilik. Sing eneng kowe tetep pengen gendong, ya wong ambune wangi terus. Terus klasifikasi haramnya mana? Ngono lho. Wes to. Aneh-aneh jenengan. Lek sing pertama wau, makanan dan minuman haram pada saat normal. Sani sing bab kedua pada saat sebabe darurat niku tiga niku. Niku cekeli, niku jenenge kaidah ilmu. Aja mbok tekone tekan ndi-ndi, ngono lho. Gus kula dhewe wingi niku mlampah. Dugi Tawangrejo niku kula ngowelak terus niku ketemu arak.
Niku kula ombe haram mboten. Niku kan darurat. Lah sing disinau niku kadar utawa syarat darurate, paham nggih? Kasus per kasus sing jenengan mikir dhewe pun saged iku jenenge wong ngerti hukum. Aja dadi kok aja karek nguntal-entahe tok. Gus, niki halal mboten? Niki halal no. Suwi to Islam mbok tekane ora nenteke. Nggih, dadi dan dunia itu berkembang. Dunia itu berkembang. Kalau lore dicontoni kiai kula ngeten nggih. Ula niku halal haram. Ya, ula halal haram. Haram. Gitu. Ula niku haram. Welut halal. Weh, rungokne niki. Wonten kasus kados ngeten. Kan kula kan jelasin dumateng jenengan. Terus kula gambar. Tak gambar. Ngene iki kan, ngene iki haram. Sing dimaksud kiai di tanah Jawa niki ulah. Enek ulama teko Timur Tengah utawa ulama beda desa. Ndelok gambarmu. Iki ulama niki terus niki haram, ini haram kan. Lah iki halal. Mergo niki napa? Mergo tulisan welote gak enek, ulane gak enek. Kowe delok niki kiai tanah Jawa iki ula kok ula kok dipangan. Terus tak kiai tanah Jawa nih jelas nih, ora haram. Ula niku haram melut halal. Lah gambare padha, Mbah. Iki bedake. Gambare padha. Dadi mikire ulama niku wau napa? Ula, padahal jare kiai tanah Jawa gambar iki maknane napa? Welut. Cobi, lek niku terjadi pada tahun 1960-an, apa wis wae nek sing berwarna. Sakniki to jenengan gampang sinau niku. Delok gambar berwarna. Oh iki welut halal. Lah lek sakniki gambar niku urung enek sing berwarna. Wong jenengan mon TV ra berwarna to. Lek mung bedakne ula karo welut piye, Jan? Paham nggih? Terus kowe mbok tekokne aku, Gus, niki lho, gambar niki haram napa halal? Terus tak bedhek, haram. Piye jenenge welut kok haram? Ya ora iso to Kang aku ngarani. Makane kowe sinau ngoten lho, paham maksud kula nggih? Jadi tak tekoni kowe, niki nek gambare welut to. Tapi hitam putih jaman biyen kae. Mas, kowe wis ngaji karo Gusan, halal apa haram? Ula iki. Haram. Padahal welut. Ngerti ya? Tadi ora iso dunia niku berkembang kados ngoten niku. Lek jenengan mau ngerti apalan, ketinggalan, Pak. Contoh kayak niku wau, zaman riyen ku wentene mung unta, jaran kali khimar. Keledai niku. Zaman sahabat, zaman mundur-mundur khimar karo mergo khimar niku dijupuk napa kuwate, jaran dijupuk bantere. Pengen duweni keturunan, pengen duweni kewan sing ya kuat ya banter. Maka dikawin kayak antarane jaran kali khimar. Lah niki hukume piye? Terus akhirnya ulama sinau. Lah ten niki nggih ngoten, trowelu niku halal, kucing niku haram. Ben mlayune banter ora mencolot, akhirnya mbok kawinke. Pas kowe sinau sakniki eneng ora? Ora eneng. Lah 10 tahun yang akan datang mungkin dadi Lalu lek ngoten niku pripun Gus mlebete? Ya tadi makanan yang bercampur napa? Najis. Maka lek sumber ulama dadi napa? Haram. Lah niku namine ijma, namine qiyas. Boleh benar menurut Anda, boleh salah menurut saya. Ngoten lho, Pak. Dadi fikih kan kula bolak-balik matur to. Fikih niku siji kanggo yakin ke awakmu, sing nomor loro ben gak gampang nyalahne wong. Niku sinau fikih. Nggih. Tapi to, jenengan sakniki mboten nate kula jelas nih. 2020 anakmu ki dadi profesor, dadi insinyur peternakan. Terus dhek eksperimen kanggo skripsine. Napa niku kucing dikawinke karo trowelu. Dadi napa? Kutra. Dadi nek kutra. Terus putumu teko, Mbah, jenengan riyen ngaji kalih Gusan. Saniki kula tanget, Mbah. Kutra niku halal napa haram? Iya, kutra. Maka kowe berhak jawab, lek Mbah haram le. Lah napa, Mbah? Mergo antarane trowelu halal, kecampuran barang najis jenenge kucing. Lek Mbah, oleh aku gak, Mbah. Lah aku tetep halal. Lah nyapa lek kok halal? Mergo trowelune dominan. Sehingga kucing tidak bisa merubah dagingnya trowelu sakarepmu. Ngoten lho sinau fikih niku nggih. Dadi lek wis ngerti fikih niku kangge mantep nek awakmu lan ora gampang nyalahne wong.
Lah niki nggih ngoten. Sing dimaksud darurat niki sebabnya sing disinau. Terus jenengan tangklet, kasusnya kan beda-beda, Pak. Jenengan tangklet saat niki nggih. Dan hari ini tidak akan mungkin terjadi 20 tahun yang akan datang. Oke, tes tak tutup carane sinau fikih ini. Jenengan teko jembatan anyar. Oh, Mbah Ji kan ning pasar. Mbah Ji ning pasar numpak sepeda motor. Biyen 20 tahun kan ning pasar. Hotel, ki 20 tahun. Maka 20 tahun yang kemarin berarti 40 tahun dari sekarang numpak ontel apa mlaku kira-kira? Jawab mau. 40 tahun yang dulu mlaku, iya toh? Oke, mlaku toh. 20 tahun yang awal itu mlaku, 20 tahun berikutnya Mbak Ji numpak sepeda karena kemajuan teknologi toh. Saiki Mbak Ji naik numpak motor. Maka perlakuan hukumnya darurat dadi beda toh. Biyen Mbak Ji bakalan ning pasar Sambirejo, mlaku. Teko Madigondo, Mbah Ji wis ora kuat ngempet ngelak. Ning kono eneng arak. Itu ombe Mbah Ji. Mergo lek ora ngombe arak kuwi ora teko kerang. Mergo mesti mati ning kono. Paham nggih? Lah hukum ini tidak mungkin dilakukan di 2021 niki. Mergo dhek numpak Jupiter sing bus. Jare komeng lho. Kuwi kae. Ya ora mungkin toh. Dadi kowe ngegas motor kowe mesti sik teko kerang untuk minum. Senajan kono nek homer, paham nggih maksud kula? Maka hukum darurate beda. Lah sing mbok sinau iki ne duduk kasus harame ngoten lho. Terus niki mengke tenan tanglet Gus kula mangsul ngaji dek wingi ten Buh niku perbatasan Tawang kalih Kerang niku. Niku ten niku wonten homer, cek kula ngowelak wonten arak niku. Wek kula senenge niku nggih kula ombe. Ya mesti kula anggap haram. Mergo apa? Mergo kowe ngempet sithik mbok gas motor musik nuntut teko. Pun paham niki nggih. Lah niki sing disinau sebab-sebab darurate. Duduk kasus per kasus sih. Hari ini saya katakan halal, mungkin 20 tahun yang akan datang bisa haram. Sekarang saya katakan haram, mungkin 20 tahun yang akan datang bisa halal. Karena sifatnya darurat, ngoten lho maksudnya. Bukan hukum pasti. Wis, paham niki? Oke. Sebab yang dapat menghalalkan. Karena terpaksa tidak mendapatkan makanan lain selain makanan itu. Tidak mendapatkan makanan halal selain itu. Nomor kali halaman 389 niku pun jangan presani piyambak timbang kula maca ning situ-situ. Nggih. Niku sebab darurate. Sing nomor loro kanggo obat sing ora eneng liyane. Nah, ada ulama yang memperbolehkan, ada ulama yang tidak memperbolehkan. Contohnya ulama sing ora ngolehi. Misal napa sing umum napa nggih? Ngombe uyuh, ngombe napa meneh? Oh, kan bulu-bulu marap ngeten iki dijelas nih. Contohnya napa? Mangan apa sing ben mari, gudhikmu ben mari mangan wasu kan ngoten nggih? Mangan tekek. Nggih, niku wonten ulama sing ngolehi, wonten ulama sing boten ngolehi. Lah ulama sing boten ngolehi niku dalile innallaha lam yaj'al sifaan ummati fi ma hurrama 'alaiha. Niku hadis Bukhari. Gusti Allah maringi penyakit mesti maringi obat. Dadi ora perlu sampai kowe gadekne akidahmu mangan perkara-perkara sing dinajis utawa diharamne kalih ulama. Lah jenengan pun ngaji tasawuf mesti ngeten-ngeten mboten jenengan lampahi. Ngoten, pun paham niki? Sebab yang pertama karena terpaksa. Terpaksa ini beda-beda kados penjelasan kula wau. Lek Mbah Ji tahun swidak 5 zamane gestok kae utawa bahkan sadurunge ngombe khamr dengan kasus seperti itu mungkin halal, boleh. Tapi 2021 ora mungkin. Mergo teko Madigondo ning Kerang lan Pak Jupiter paling ora sampai 5 menit wis teko. Seiso ngempet ngelake ngoten lho. Nggih, paham nggih? Niku nomor setunggal. Nomor kalih jenis makanan. Bahasa Jawane kuwi ngono. Niku sing B jenis makanan minuman, sing penting darurat ngoten niku. Ukuran yang dimakan diminum. Sekedar membasahi, sekedar menguatkan. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah.
Kalau Imam Malik sekedar kenyang. Imam Syafi'i sekedar membasahi. Ya, sekedar membasahi niku nggih umum meneh. Misalnya ngeten iki, nggih pun iki khomer niki khomer, ora ana banyu liyane nggih pun. Lah Imam Syafi'i sekedar membasahi. Pun, lah Imam Malik kudu sampai entek ngelake. Paham mboten? Bedane paham mboten? Lah Imam Malik kudu sampai ilang ngelake. Lah Imam Syafi'i mboten. Imam Syafi'i sampai cukup selesai. Tapi saat ini rawon, darurat itu rawon. Teknologi kados ngeten. Kecuali tentara nggih, Tentara sik wonten. Nek liyane mboten, liyane juga bontot dhewe-dhewe kok. Tapi nek tersesat ning hutan barang damel hukum niki. Saat ini wong sreng. Sane teknologi canggih kabeh ngoten. Ning jero alas sik enek anu niku. Ening sinyal HP niku. Sipun jenengan saged mikir piyambak lah. Darurat niku pripun. Nggih. Niku kriteria makanan minuman yang diharamkan nggih. Sing ngeten, pokoknya kuncinya sing pertama, semua makanan itu halal sampai ada dalil yang mengharamkan. Niku cekeli pertama sih. Jadi sampai ada dalil yang mengharamkan itu napa? Quran ngendika nih, bangkai gitu, babi niku berarti homer niku haram. Haram sih Pak. Ojo sinau najis. Lek najis iku wis beda. Tak jelasin nggih panjenengan paham. Haram rasa bahas najis. Haram nggih. Homer niku sedaya sepakat haram. Tapi tidak semua sepakat najis. Mergo dasare ngeten. Dasare ngeten kula jelas nggih ben jenengan ngerti ulama niku susah mikir kados napa. Ketika perintah haram ning homer niku mandhap dumateng Kanjeng Nabi. Niku kali Kanjeng Nabi khomer itu diguak ten ratan. Lah guak niku ten lurung itu, ten dalan. Lah gara-gara khomer niki diguak ten ratan kali Kanjeng Nabi. Seluruh khomermu guak ning ratan. Akhire sahabat mlebet omah, khomere diguaki kabeh ning ratan. Lah gara-gara khomer iki diguak ning ratan, maka perwujudan hukum najis kalih mboten dadi beda. Wonten ulama setunggal sing ngendikane khomer niku ora najis. Nyapa kok gak najis? Mergo khomere diguak ning ratan. Lek khomer niku najis karo Kanjeng Nabi mesti ora mungkin diguak ning ratan. Mergo ratan kuwi dienggo mlaku wong. Lek sampai diguak ning ratan, maka saben wong lewati utawa ngidek, maka sekabehane wong kena najis. Niki dalil ndutone lek khomer niku mboten najis. Ulama setunggale mbantah, ora. Maksudnya Kanjeng Nabi khomer diguak ning ratan kuwi supaya menungso ngerti lek khomer niku najis, khomer niku haram. Akhirnya ulama dibagi menjadi dua, wonten sing najis, wonten sing boten. Jadi lek kalau jelasnya haram, nggih haram. Najis mungkin benten melih, paham nggih? Wonten. Nggih, dadi lek khomer niku tetep khilaf. Wonten sing najis, wonten sing boten. Nah niku dijelasne piyambak-piyambak kali ulama mazhab. Jadi niku satu, sampai ada dalil yang mengharamkan. Lah dalil yang mengharamkan niku Quran, hadis, ijma, kias. Ngoten nggih. Quran hadis kok sing kados kula contone wau. Ndok niku halal apa mboten? Halal. Mergo Kanjeng Nabi ngenengke. Dadi pas wonten sahabat maem ndok, Kanjeng Nabi mendel mawon. Kanjeng Nabi kersa moh. Berarti haram Kanjeng Nabi. Halal, tapi aku gak maem. Itu berarti halal. Kanjeng Nabi ngendikan sing haram niku tikus. Landak mboten nate. Tapi landak niku turunannya atau spesies atau sama ordonya dengan tikus. Niku setelah ilmu berkembang, ngoten niku namanya ijma kali kias. Paham nggih? Dan jenengan kudu kathah maca referensi-referensi keilmuan fikih masalah makanan halal haram ngeten iki karena makanan dan minumannya semakin hari semakin berkembang. Kopi niku wong Eropa jenenge kopi niku namine Homer Arabic. Mergo kopi niku pripun-pripune tetep wonten zat yang bisa memabukkan. Homer Arabic. Jadi wong Eropa ngomong kopi niku Homer Arabic. Maka lek kowe cukup menggo dalil sesuatu yang banyaknya memabukkan sedikitnya juga haram, kowe ngombe kopi niku ya mesti mumet, Pak. Mesti ngefly, mesti mabuk. Oke, jadi dalilnya mboten damel sing niku. Damel ijma kias sanese. Pun paham niki nggih? Dan kowe ngombe kopi kok ora niat mabuk, ning kowe ngombe kopi iki